Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan wonten ing pasinaon basa Jawa. Nderek nepangaken kula Ibu Wiji Budi Lestari badhe ngandharaken materi kelas 9. Saderengipun pasinaon dipunwiwiti, menika kula andharaken kompetensi dasar, indikator kalian tujuan pembelajaranipun. Monggo dipun semak andharan bab serat wulang reh pupuh dandang gula. Nah, saderenge mlebet wonten pasinaon serat wulang reh pupuh dandang gula, kula badhe ngambali melih utawane ngelingaken sakedhik ngingi bab tembang macapat. Tembang macapat kuwi napa? Nggih, tembang macapat menika rariptan utawi dapokaning basa mawi paugeran tartamtu ingkang pamaosipun kedah dipun lagokaken utawi dipun tembangaken. Dados tembang macapat menika awujud puisi ingkang anggenipun maos kedah ditembangaken. Kelingan nggih, sampun kelingan? Nggih. Lajeng tembang macapat menika wonten paugeranipun, jenis-jenisipun utawi cacahe tembang macapat kuwi wonten pinten? Nggih, cacahing tembang macapat menika wonten 11. Napa mawon menika saged dipun tingali wonten tabel menika. Tembang macapat menika cacahe wonten 11 awit mijil, kinanthi, sinom, asmarandana, dandang gula, gambuh, pangkur, durma, mas kumambang, megatruh kaliyan pocong. Sampun katingal kanthi gamblang wonten paugeranipun awit guru gatra, guru wilangan, kaliyan guru lagu lajeng watakipun tembang. Sampun kelingan nggih? Tembang macapat kuwi napa? Paugerane kados pundi kaliyan watakipun tembang macapat. Kadosipun nalika kelas 7, kelas 8 malah saking SD sampun diandharaken kaliyan Bapak Ibu guru. Riyen nggih. Nah, menika mlebet bab piwulangan serat wulang reh pupuh dandang gula. Serat wulang reh menika salah sawijining karya sastra kang arupa utawane awujud tembang macapat. Nah, tembang macapat kuwi kalebu tembang alit. Lah sinten sing anggit sing nulis tembang utawane sing nulis serat wulang reh nika sinten? Sing nyerat menika Sri Susuhunan Pakubuwana sekawan utawi kawentar kanthi asma Sunan Bagus. Serat wulang reh menika kaandharaken wonten 13 pupuh kang wujudipun tembang. Awit tembang gedhe kaliyan tembang alit. Tuladhane tembang gedhe menika wonten Wirangrong, Girisa, lajeng tembang alitipun menika tembang macapat wonten dandang gula, kinanthi, gambuh, pangkur, mas kumambang, durma, pucung, mijil, asmarandana kaliyan sinom. Lah menika wonten pada utawi baitipun. Lajeng piwulangipun napa mawon sampun cetha. Tembang macapat dandang gula menika tembang kang isine pangarep-arep utawa pangajap kang becik. Lajeng watakipun tembang dandang gula menika keos, luwes lan resep. Sasmitane tembang manis madu
Sardula, Drawa kaliyan Gendhis. Pigunane tembang maca Padandang Kula menika kangge medharake piwulang lan rasa kasmaran. Nah, tembang maca Padandang Kula kados napa to? Menika tuladhane tembang maca Padandang Kula wonten ing Serat Wulang Reh. Saged dipun tingali videonipun. Lamun sira anggek guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabatik sarta kang mruheng hukum kang ibadah lan kang wirangi syukur oleh wong tapa ingkang wusam mungkur tan mikir pawewehing liyan iku pantes sira guranana kaki sartane kawruhana. Lajeng paugerane tembang maca Padandang Kula menika tuladhanipun tembange lajeng dipun tingali Guru Gatra. Guru Gatra menika napa nggih? Guru Gatra menika cacahing gatra saben sak pada utawane nggih jumlah baris dalam satu bait. Nah, dipun etung gatrane barise wonten pinten? Barise wonten setunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal, 6, 7, 8, 9, 10. Nggih. Lajeng guru wilangan. Guru wilangan menika napa? Guru wilangan menika cacahing wanda saben sak gatra. Nah, gatra menika wau sampun kaandharaken menawi gatra menika baris utawane larik. Nah, wanda nika napa? Wanda nika suku kathah. Dados madosi cacahing suku kathah saben sak baris utawane saben sak larik dipun etung setunggal-setunggal awit baris pertama dumugi baris terakhir. Nah, guru wilangane tembang Dandang Kula menika gatra pertama menika sedasa,
sedasa, 8, 7, 9, 7, 6, 8, 12 lan ingkang pungkasan 7. Lajeng guru lagu menika tibaning swara vokal utawane dongding wonten ing pungkasaning gatra. Dadi vokal terakhir saben larik, huruf vokal terakhir ing saben larik. Nah, sampun katingal nggih. Nggih, menika guru lagunipun tembang Dandang Gula. Gatra pertama I, lajeng A, E, U, I, A, U, A, I, A. Nggih, sampun gamblang paugerane tembang Dandang Gula. Nah, nalika sampun mangertos wau tuladhane tembang macapat Dandang Gula kados napa, lajeng paugerane kados napa, lah saiki kepiye carane nulis tembang macapat. Mengko para siswa gawe tawane damel tembang macapat. Lah carane gawe kepiye? Nah, sing sepisan menika kudu nemtokake gagasan apa sing arep kok gawe tembang. Angka kalih, nemtokake tembang apa sing arep digawe. Tembang macapat napa? Napa gambuh, napa Dandang Gula, napa kinanthi, nika milih salah setunggal, kan wonten 11. Nah, menika nalika sampun nemtokaken tembang menapa ingkang badhe dipun damel, lajeng dipun serat ditulis guru gatrane, guru lagu kalian guru wilangane. Ditulis paugerane. Nek wis ditulis, terus gawe ukara utawane kalimat sing selaras, sing cocok karo paugerane mau. Nah, sing pungkasan titinen tembung kalian ukarane. Jadi diteliti tembung karo ukara sing kok gawe ben jumbuh utawane bene nyambung karo paugerane. Menika tuladhane nulis utawane nyerat tembang macapat. Nah, sampun nemtokaken nggih tembang macapat ingkang badhe diserat nika ingkang dados tuladha nyerat tembang macapat gambuh. Dipun tingali paugerane tembang macapat gambuh menika guru gatranipun gangsal, guru wilangan kalian guru lagunipun gatra sepisan menika 7U, gatra kalih sedasa U, gatra 3 kali 12I, gatra sekawan 8U lan gatra pungkasan 8O. Lajeng watakipun tembang gambuh menika wani, rumaket lan kulina. Pigunane menika kangge paring pitutur. Nah, nalika sampun mangertos tembang napa ingkang badhe dipun serat, paugerane kados napa, watake kados napa, pigunane kados napa. Nah, menika lajeng pados ukara ingkang jumbuh karo paugerane. Tuladhane gatra pertama menika guru wilangan kalian guru lagune menika 7U. Nah, pados utawane golek tembung sing wandane utawane suku katane cacahe wonten 7 kalian vokal terakhiripun wonten ukara menika vokal U. Tuladhane ngaten. Misale sapa sregep sinau. Dipun etung. Sapa sregep sinau.
Nah, menika wonten 7 wanda kalian vokal terakhiripun u, wonten ukara menika. Nah, dados tunggal ukara nggih, dados tunggal gatra. Lajeng dipun lajengaken gatra salajengipun guru wilanganipun pinten? Sedasa. Lajeng guru lagune u. Dados pados ukara damel ukara ingkang cacahing wanda utawane cacahing suku kata menika wonten sedasa kalian vokal terakhiripun u. Tuladhane ngaten. Nah, mangke dipun lajengaken ngantos gatra pungkasan. Dados dipun tingali guru wilangane pinten kalian guru lagune, mangke damel ukara menika ingkang dados pathokane. Nggih, paham nggih dugi mriki? Niki gatra salajengipun misale nah menika ngantos gatra pungkasan. Nggih. Paham? Nggih. Mangke para siswa wonten griya sami gladhen damel tembang macapat. Mekaten pasinaon basa Jawa wonten ing dinten menika. Matur nuwun, kula pungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.